Nek biasane Jaipong kuwi kae Gunawan lak ya wis nganggo kathok, aku ora kathokan. Waduh isis lho. Lha ya jarian ket mau kok. Iya. Terus gen kon kathokan ae. Masa ya ora nggo kathok to kowe? Lho. Jerone nganggo. Lah mau apa ora bareng? Nganggo kathok cilik ora kowe? Ora kathok ya gurunggo ngapret. Malah mulane nganggo jarik ya sing aman ngono ya. Aja. Nah, dicek sih. Dites Mas Uncek dites. Tak. Oh tak. Nah, dikeplak sing kowe ramuni lho. Plung. Tak plung. Oh kendang kok plung-plung. Tung. Tak tung jare. Nah, ono kok plung-plung ki kaya swara apa plung? Plung lap. Daglani ra entuk guyu. Ayo. Wong ora entuk guyu. Sampeyan iki menghibur bedong guyu mangguyu dhewe. Ayo. Wong ya sekali-sekali guyu kok. Wong guyu kok dilarang. Ayo. Apa-apa kok dilarang iki opo? Aku sesuk mumet to. Lah apa-apa dilarang. Ayo. Nyanyi kena royalti. Ya wong urip iki pancene ning aturan, nek pengen ra ning aturan aja urip. Apa-apa kok dipajeki. Hati-hati lho we. Apa? Kowe ku ngentut pajek lho Yohan. Mulane empeten terus gak iso mekar ngene lho. Jan ya lakon ini nek lagi tenan. Selamat malam sahabatku. Kowe saiki tak ndek sahabatku sampean. Selamat malam Pak Sekak. Kok iso Pak Sekak iki ya? Catur Oh Pak iya. Sekak. Oke. Wah, ora ganti-ganti jeneng. Lah Iki sing ngeki jeneng iki bapak ibuku enek lho sampean iki. Lah salahe jenengan ngelokke demit niku lho. Iya. Ngeten-ngeten elek ya padha titahing Gusti. Iya. Nggih padha wujute menungso. Iya. Senajan to modele beda. Iya. Ngoten. Tapi aku sangat bahagia malam hari ini. Lah sebabipun Karena kita baru pertama kali loh ketemu itu satu panggung. nggih Karena jenengane arep tak job mbok wis ping piro wae kok ora iso ngopo to. Apa pancen ning jaba kene jenengku wis kondang elek dalang pelit dalang bayar sithik ngono apa piye? mboten masalah bayaran. Nah, terus? Yen kula niku tanggung jawab pundi sing riyin. Oh. Nah, jenengan ngejope pas dina rame tok. Angger dagelan kono balekke lagi ngejob. Wah, soalnya gawanku ya luwih HP karo sampean. Cara dedek menang-menang dedek lah saora-orane ya ayo. Menang detek kan tetep manis kula. Wah, iya. Jangan percaya ora yen kula manis. Rai. Emang dilat. Manis itu kan didilat dirasake Iya. lebih ngertian manis niku. Iya. Ya alhamdulillah Piye, matur piye? sembah nuwun Heeh. pun dijob diparingi Ya. rezeki. Oh, aja kapok. Setelah ini saka keparenging warga masyarakat bagian pokoknya kedepannya kita untuk berkah. Amin Awor amin. meneh awake dhewe. Amin amin ya rabbal alamin. Oh, aja kapok lho ya. Boten Tak boten. turut lho sampean iki. Estu mboten kapok kula. Ah, iya. Angger ora dice niku raja yoga niku. Sapa? Alalah grup sing nikol. Sing beduk iki lho. Beduk nyaron rompet Lah nggih. jahe pong. Lah nggih. Wah niku angger petuk kula gelasnya mau nang endi mau. Niku ngece. Sing nonton kuatah Mas sing Nggih. mirsani. Jenengan sudah Alhamdulillah. dinanti-nanti. Oh. Warga masyarakat bagian ini sudah Nggih tunggu. boten sing dinanti-nanti niku senes kula. Lah terus? Wong lanangan lekutis gabrakan apa? Sing penting kan paranggena sing mlenos-mlenos niki. Paragono, paragirong. Kami serontol nganti sosolen. Jan rumangsaku. Ora saru. Saru tetaki dhewe kok malah. Wis tetak urung? Empun, Ora percaya aku. kok jenengan kok mboten percaya. Terus pripun? Ora percaya dilaten ngono lho. Niki kan manis lah wong tetak kok dilati lho. Ayo sak kecekele yo Mas iki. Ya ampun to. Aslimu iki ngendi to? Asli kula ngandhap Tawangmangu mriku. Desane endi? Karangpandan. Karangpandan. Nggih. Asli mriko sekarang Nggih. yo masih di sana. Nggih. Nggih tanggane sing beduk niku lho. Ya lah beduk Muncuk. aja kanca kae. Kula jane nggih wegah. Iya. Lha nek pripun nusul mriku? Mergo babon enten mriku. Ayo. Nek dhewe kan pindah Ponorogo kok. Sakniki kan sing pindah mriku. Heeh, Ponorogo. Yes.
Muga-muga kindah mriko. Iya. Mas nyuwun tulung jenengan ndedonga untuk warga masyarakat Kewagean acara bersih dusun iki. Sinten? Kula ndongake warga masyarakat mriki no. Kula ndongake piyai kathah ngenten iki. Iya to lha piye? Lah kula ndonga ki ambeke ra kabul lho, Pak. Ora. Ya aja ngono. Lah kula mung pengen modot ra modot tok ndongake piyai kathah ngenten iki. Lah masa rene sing modot blas, rene sing gak iso modot blas. Mboten enten. Sithik-sithik one reneng. Mboten enten. Liyane kuku reneng. Ha sing kuwi Sing niki nggih mboten kok. aduh. Dene yo ngantek ndek anak barang ha ya. Ya alhamdulillah. Niku ginari sing Gusti kok. Iya, syukur. Aku dhewe kok ya iso ya. Ya. Alah, aku yo ora yakin. Gege yo duwe anakmu. Terus ngoten, jenengan arep bubrah wong omah-omah. Loh, semuanya itu bisa dipikir dengan logika. Nggih. Lah nek kowe wong umpaman nuwun sewu lho, wong sing pada umumnya mesti aku ya percaya. Nggih. Lah nek nuwun sampean iki opo ya tenan? Akeh sing ora percaya, wong sampean dhewe ora percaya lho. Lah nggih. Nek Nyerek-nyerikke lho, nyerek-nyerikke ngono kuwi. jeru ya niku. Jero. Kok terus polahe kepiye iki lho. Polahe ya umume to. Pokoke wis ngoten nika lah. Ajeng nyeritake nggih pripun lho. Aja. Bab kaya ngoten kok Aja. diceritake. Aja. Ngampil waranggonane jenengan setunggal napa pripun? Tapi engko apa? Katimbang critake praktek kene Hei! kene ya. Nah, ora kena kaya mangkono, ora kena kaya ngono kuwi. Lah nggih, pokoke awake dhewe niku yakin lan percaya peparinge Gusti Allah. Senajan to diparingi elek kaya ngopo, modele kaya ngopo mesti bakal indah pada waktunya. Nah, Iya. iya menungso ya judulne karo menungso aku dhewe ya kok ya itu judul. Iku saking adile Gusti Allah, pokoke awake dhewe yakin lan percaya ngoten mawon lah. Wong menungso wong sak derma nglakoni lho, cilik, enom, tuwa, terus mati. Lajeng teng pundi to? Iya bener. Lah nek sampean kula cilik terus. wong kok ya mahajek awet enom kok sampean ya. Awet cilik mboten awet. Iya. Nuwun sewu. Niki derek Mayu Bagyo, anggenipun warga masyarakat Wagian nggelar hajat bersih dusun dalu punika. Awan-awan nang ngisor wit kelapa. Parikan iki. Nggih. Oh, pamer Mugi ya. warga Wagian tansah panjang yuswa. Allahumma. Awan-awan golek kawat. Heeh. Cakep. Ayo terus ke. Terus ya toh? Iya toh. Awan-awan golek kawat, mugi warga Wagian tansah pinaringan sehat. Alah pintere. Tang dung tang dung tang dung tak tang dung tang dung tang dung tang deket tak tak ngek. Weh. Sepel rombong aku ya, dadi rombong aku ya. Mangcop Yo, boleh. 1000 lho ya. Aja larang-larang sampean iki. Mboten. Larang ora patut sampean. Mboten. Ora patut iki piye. Kan ngikuti zaman to, Pak. Wong zaman saiki iki sing lagi ngetren iki kan ngendi-endi papan bonsai. Bonsai larang. Nah, iki menungso dimodif ngenten iki ya larang lho. Sampeyan iki hasil bonsainan to. Hasil bonsai. Oh, kendaraane dimodif diceperke kok. Eneng ya. Iki menungso ya tak ceperke ngono lho. Gen beda karo liyane. Dasare kodrat kok alasan mulek kae rumah tangga. Nggo menghibur diri lah. Wah iya syukur. Oke, nek sampean nuwun sewu, lanangan nek kesuwen gabrak apa ya ra? Nah, iku wong lanang mbok rapike kaya ngopo ya surene gringsenge. lanangan iki pahit. Wah iya. Iki apa ngedek iki berdua langsung apa sikok-sikok sih? Nggih manut jenengan to. Wah iya. Purbawaseso kan wonten jenengan. Dagelan ora ndek penemu blas. Jenengan kan ibarat iki. Yo saiki ngedeke Mbak Tatin. Ya. Nah, wonten. Mbak Tatin gandeng saka Kidul Kulon, Serpek Mataram sepote. Opraan. Ya no. Ya cok, tulung tak ndak. Napa? Betul apa? Mosok tak. Wah. Sing apa, Lek? Podang kuning. Pinten sawere nih?
Lah nek malah jagoan karo mburi kelir ta iki. Ayo baku. Oke. Nek nggo nomboki jare njuk undakan bensin kok. Sinten sing nyuwun undakan? Bojoku kudu sampean. Wow. Yo, Cok, tulung tak ndat. Monggo Mbak Tatin. Halo Mbak Tatin, selamat malam. Sugeng dalu. Iya. Mas Dalang, Mbak Limbo, Mbak Cange. Akhirnya bertemu kembali. Iya, sudah lama kita tak berjumpa. Yo setahunan ya ono ya. Yo kira-kira. Ya punjula sithik. Kaya jenengan kaya ora tau ngejaki ngono lho. Mas. Lah aku ngejak nek mau manut panitia to sayangku. Kamu enggak berani tombok. Loh, tombok wani aku. Ning ijoli apa? Maksudnya nggawa aku ngono lho, Mas. Iya, wis tak tomboki to ijoli apa? Wis. Ijoli apa piye? Nek sampean nangkep aku apa nek tak tomboki? Njalukmu apa? Ya piye? Iki sing lempet-lempet iki kurang ning omah iki. Kok sing lempet-lempet? Bojoku ora kotek kober iki. Nggih mending nderek sowan wonten kuagi. Kok sik jenengan kan wis jumeneng. Heeh. Kok pelawak sijine ora gelem jumeneng ya apa ta? Sinten? Kok jumeneng to Mas, ngimbangi kancane ngono lho. Anu Mas ngapunten. Apa? Jenengan ki gagah etuk, Heeh. ganteng etuk. Iya. Kok kira to Mas? Iki pun ngadeg pun pol sementen kok. Oh wis to. Aku berarti Lah, lah jenengan ten ngandhap, Mas Ucek kersane ten nginggil. aku kan nggo mic pira? Siji ae to. Kowe iki ya Lah, kira marang kok ngelekke jenengan ngelokke kancane kira. Ha iya. Sing mboten enten buntute ngoten lho. Oh iya iya. Lah niki anggere enten buntute nggo dolanan kok. Ya ora apa-apa. Kok namu ana buntute ora, Mas? Mboten. Oh, nek ana arep tanggo dolanan nih, Mas. Mboten enten. Ora ana. Dinamis dikandhake wiwit mau ora ning apa-apane kok. Ora lho iki jane iki sing ngakon iki sapa? Ayo mbah aku ora ngekon kok. Sapa sing ngakon rene iki? Wong iki ora ana tulisane ora ana uncek ngono kok anane gur Mbak Eka geget karo Tatin Titot kok. Aku ki manut Pak Dalang iki. Lah napa Pak Dalang? Mboten Kula nek. di WA Pak Dalang. Kapan nek WA ora ana wong Pak WA? Dalang iki deben ki WA. Piye? Mas tanggal 15 malam kosong pura ngono. Terus? Aku yang balesi kosong Pak aku ngono. Yo melu aku ngono. Terus. Lah kan kok kon melu. Lah terus Lah kok malah Lah kok malah dandan dandan barang iki ngapa? diting nyekel mik bareng ngopo rumasane? Kok nyuk munggah rene barang kok dadi piye? kula gur kan melu ngoten tok to. Ujupe WA aku piye balenono? Lah jenengan WA Mas Heeh. tanggal 15 malam Melu aku. kosong pura Heeh. koperasi kosong. Mm. Nah, melu aku Lah wonten iya. jenengan. Lah iya, Kula Mek. nggih siap aku yo ngono. Heeh. Aku terus dandan ini ngopo? Lah nggih kirangan. Nek Tapi rumangsane. kok dadak anggo iket barang. Dandan ki ya umume mung nggo hem kowe ngono terus Kok wong mbok dadak modal. Kodaan barang. Lah Iki iya. jane lanang apa wedok kok wedaan ki. Lanang Kok nek sapa sing medhaki sapa? dane we. Yo bedaan dhewe. Mulane kok ora rata iki lho gulumu kene antarane gulu. Lah iki gulu apa to jane iki. Iki jane mbok goleki sing rada normal sing cocok karo aku ngono lho, Mas. Lah piye Lah ya? iki aku nang samene wae tetep dhuwur aku lho, umpamane aku nang kene ya arep piye nek arep Lah omong-omongan malah ya pas piye. Lho. pas lho. Alah lah nikmatono wae, Mbak. Lah, Gede dhuwur cilik kuwi bakale ya padha ae. Nah, ngene karo ngene kan ya padha pas toyokan. Kok sih lho, nek jenenge omong-omongan ki saling bertatap muka. Heeh. Rai karo rai. Rai karo rai. Lah iya. Aku ya rai karo rai lho. Rai niki nang endi jan? Iki rai. Nah, iki ya rai. Rai apa? Rai lok. Rasa bebang itu demok. Kamu harus hadap sini dong. Nah. Kok malah kaya Narada. Dadi prakincong Alah, prakincong. alah. Ya, kan biar enak ngono lho, saling memandang ngono lho. Lah kan ya pegel to Mbak blangak terus. Aku ya pegel lho dingluk terus ngene. Ya wis awake golek penake dhewe-dhewe ngono ae. Terus piye? Aku penakku ngene, jenengan bayangke omongan karo wong gedhe dhuwur ngono ae lho. Wah, baik. Nah, wis. Imajinasi Wis, ono ya. aku rene. Apa Piye, ngene Mbak? arep demek
Anu pipi. Pipi. Lah kowe demek apa? Pipi. Pupu. Iya. Oh ya pupu. Nah. Lah kok pupu ditemek umpamane nek pipi ra iso yo terus janggut biasane kan janggute di ngono. Lah kowe demek apa? Janggut. Wah, Endi janggute endi? ngene. Waduh. Lah nek jenenge ana wajah iki ya ana mripate loro, ana irunge, ana mulute ngono, ana rambute ngono lho, Mas. Iki ora enek to. Lho, piye ta? Bobak. Nek umpamane arep mesra-mesraan ngono piye, Jang? Ya wis mesra-mesraan, kono sing ngepaske ngono ae. Kok dadi aku sing rekoso. Lan rekoso ya wis rasa mesra-mesraan. Ya berarti aku nang kene ngisor. Nah, Lah, ngene ya tetep. Lah, wah, jan aku urip ya penak-penak wong. Lah piye to? Kene ning dhuwur. Kene dia tetep pas. Pas kena Tetep peceret. keterima. Nah, kene lho, ngene piye? cedak Boyolali to. Kok Oh. Pabrik. Kok iso? Susu. kabeh kok ngomongke lagi apike delehke ngendi? Dek, deleke anu ngemperan ae. Kok muni kaya peceran barang iki maksudnya piye? Mbok aku ngene mak senteng ngono. Kok isa-isane ngono ki tak cengkiwang ngene iki piye? Lah. Panik kowe karo aku. Panik. Aku tek malah kaya kucing ya. Oh sampean iki oleh tadi ngono ki. Mbok rene candak ndase. Ya kuwi lek Wah. dase. Oh, ayo. Perasaan nesu. Iki lho jane apike. Heeh. Kayake kono. Lah piye ta? Sopo? Padha lho karo kae. Sapa? Iki Limbukku to. padha lho karo kae. Kok iki jane kok ya limbuke kok gedhi banget. Ya pancen aku iki terinspirasi Mbak Tati nek jaman biyen aku kok terus tak gawe iki ya. Masa aku wujude ngono to, Mas? Iya. Sampai nek tank topan pas Alah, pas ya nge-gym kae ngene iki yo tak Ya delok on TikTokmu. padha kalau janggute padha, lambene padha, irunge padha, Ora ya. nononge ya padha. Lho, Beda nek kuwi beda kuwi malah kaya kowe ngono kok, Mas. ya ora. Iki lho bathuke deloken kae. Lho, ya ora to, Mbak. Ingetono. Nek ora percaya mbok jajal nang kono. Halah. Di kuwi lho jajarke kono rak padha. Ka aja nang kono kualat ta malah. Ya, lah ngopo kualat Lah biasa? munggah nang kono ya kualat to. Mbak. Biasane cok nang kono to? Kae biasane. Iki beda, ora kaya biasane. Ono ijine saka dalange. Iya. Oh nek saiki ora kena. Ora oleh. Iki ora Ora entuk izin ibarate dalang kuwi iki Gusti Allah katon awake Apa dhewe iya? umate. Apa iya? Ora mergo ora entuk izin, soalnya engko nek kowe temu mang kono, Heeh. nek pipis nguyuhi dalange. Alah. Nguyuh paling ya mung 5 mili kok. Mak crite iso adoh lho. Mbak Tati. Ya kuwi lho. Kene iki ngedeke Mbak Eka Genti. Oh, ben nek kancane wong loro bareng ya. Siap. Mbak Eka. Karo iki. Heeh. Boy. Karuane ne bandingke kok karo milih endi apa siji-siji ngono ya, Cek. Oh ya, oke. Yuk, sepote. Selamat. Nugroho Laras. Yuk, Mbak Eka berdiri sayang. Selamat. Yuk. Oke, pesan jalur serapan. Yuk.
kiroi serampati sampean arep joget lho Mas Ucek. Lah sing metu niki Ya, jadi pengen terus jogetmu. Selamat malam Mbak Eka. Nggih, selamat malam Biung Mbak Yulimbo. Oh, dan akhirnya bertemu lagi. Belum lama kan kita bertemu. Nggih, pangestunipun ketemu wonten ing Sugiyan. Iya, Wagian. Wagian. Ngawi, nalika semono saiki ketemu nang kene. Sehat ta? Pangestunipun. Oh, Mas Ucek, Mbak Eka melu aku seneng, mulo seneng melu aku, tak job terus. Mergo Mbak Eka nek karo aku lahir batin, ora ngaran-ngarani. Lagi melu pisan kok ngaran-ngarani kan ya ora patut. Lah nggih to iki mosok cah cilik ngene yo ngarani. Mosok cah cilik wis ngerti dhuwit iki. Aku ora ngarani. Lah piye? Lah guru aku ya padha ae ora takok kono pira ngono ya aku wis meneng ae lho. Lah yo cah cilik mbok dikek pira-pira manut. Aku ya manut to. Arep nggo apa to? Lah iya. Paling nggo tuku popok to? Aku ora ngompol lho Teka. Ora lho. Ora mosok ora Aku wis ngapa ora cah ngompol. cilik kok ngene paling nggih tuku susu karo popok. Iki kok terus ngelokke aku cilik iki detekmu sepira. Lah cen bengine dalu iki awake dhewe iki diundang duo deke. Apa duwe? Apa wi? Duo gendul. Jangan luar biasa. Niki penontonnya hebat sekali Mbak Eka. Luar biasa wonten ing Sugiyan. Dewi kula nggih sampun sowan wonten ing kerajaan. Oh, umuk Mas Ucek, umuk pamer. Lho kok umuk piye ta? Ya ngetok-ngetokke ning kerajaan wong ya ora karo aku kok mbok ketok-ketokke. Seri aku. Wis alae ra melu ra nusul. Ya ora ditanggap. Ngono ngeyel pemenane yo DPC. Ah iya. Ah Mbak Eka, Dalah. sampean aja kalah karo Mas Ucek. Pripun to? Mau Mas Ucek tampil tuh ada parian. Mau Mbak Tatin bareng kan kelewat aku. Parian sih ya, sampean. Lho kula parian. Iya no. Kagem Warga masyarakat Wagian. Yuk. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ki lek apik engko ya dipangestoni. Heeh. Upama disawer karo Bu Camat. Ah, oh Bu Camat tasih nenggah? Lah tasih lenggah. Alhamdulillah Bu Camat Sri Sulistyorini sarjana ekonomi magister manajemen. Apal aku asmane. Nah, nggih. Dek wapal temen to. Pinter padake dagelan cek-cek. Yo iya aku pinter iso dadi dalang. Sik ta. Ya. Parian, ayo Mbak Yu. Parian kagem keluarga Ageng Kewagian. Ya. Menyang Sleman. Heeh. Kok tuku ketan. Cakep. Keluarga Ageng Kewagian tansah kebaing kamulyan. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Mbak Eka iki. Mlaku-mlaku. Oh isih, yo ayo terus. Nggih. Ya. Mlaku-mlaku ora katokan. Alah. Sopo kuwi sapa? Mlaku-mlaku ra katokan. Kan jarian sinden apa nganggo katok? Padane Mbak Tatin dengi ditanggap ning Boyolali yo. Piye? Nganggo training tulisane SMP Negeri 1 Bantul iki. Mbak Tatin. Nggih, iki bantul iki Dek sapa? Bantul ngene. Kudu Mau endi ta? Kulon Progo kok. Lah ya malah Mbak Tatin bari nggo katoke sapa? Katoke bojone ya. Ning Bantul ya. Lah kan anu penukaran siswa to. Nah, iya. Kadek cah kulon Progo nganggo wong Bantul iki katoke sopire mbok nggo barang kuwi. Poke, ketoke iki katokmu ya, Mas. Yo ora mungkin. Aku nganggo katok iki. Ora mungkin kathokku dienggo kene sedeng yo. Hei, iya Lah Dek. pragun nyelempit kok. Kandhane iki malah dienggo renang kok. Lah kowe kene gambare reok to? Ngono. Ayo kok. Mlaku-mlaku piye ra katokan? Laku-laku ora katokan. Terus Mugi slamet rahayu kebaing kawilujengan. amin amin ya robbal. Mbak Tatin parian dong, jangan mau kalah dengan Mbak Eka. Ayo. Parian. Le parian piye? Ya. Terserah kagem warga Wagian. Yo Wagian. ngandani. Oke. Aja, kowe aja wani-wani karo Mbak Tatin dingkremi netes kowe engko. Ora Mbak Tatin menungso apa babonan pitih. Lho tegese Mbak Tatin iki nek wis kadung nesu, awakmu iso pecah. Emange kowe duwe endok nek tak engkremi netes. Duwe. Endi? Cilik kok. Apa endok cecak? Gak. Apa? Emprit. Emprit. Kok ndek jare ndokmu ndok gemak. Rupane lorek. Apa? Sida ora pariane. Ayo parian yo.
arep wayangan. Heeh. Ning ndi? Wayangan. Wong iki parikan kok neng ndi? Mbak ya, hati-hati Mbak Eka. Ora mau Mas Uncek sampeyan digetak sampeyan. Ya ya aku. Arep wayangan Heeh. lali sangune. Lah, terus? Kagem marga kewagian. Mugi lancar rezekine. Amin. Allahumma amin. Piye? Baleni sing cetha. Piye? Enek musike. Enak musike. Piye? Amin. Amin. Allahumma amin. Kok apik. Ya kok iso apik ngono lho. Kok iso? Tating ndentang tek ding. Alah. Ndentang tek ding. Ndang kintung ceret. Padha bonekane kok ngudang. Lah iya iki padha. Nek kowe lah, napakmu mau lak ceper. Ya. Nek paling aku lak Mbak Tatin big is beautiful. Heeh. Apa wis? Sembodo. Dadi yo lemu tapi cantik. Ah. Nek aku kan little body. Apa wi? Cilik gatel. Weh, kuwi cangkrimane Pakku ndek cilik. Little Bondi. Oh, apal aku. Tak ukure. Mini, Kaya lela mini kecil ngono awake. Aku mak krenyes-krenyes ngono ae. Yo, iki ana layang tak wacane sih ya. Atur kagem Pak Dalang Catur Nugroho nyon lagu Indonesiaku karya Ki Sukron Suwondo ingkang angka kalih Kabutan Tresna saking kula Sriyono Group dan segenap panitia maringi 100.000 rupiah ya. Terus katur Mas Dalang Ki Catur Nugroho nyon lagu Podang Kuning. Oh iki maringi bebungah 300.000 rupiah matur sembah nuwun lemah teles Gusti Allah sing Bales. lemah garing Gusti Allah sing Peparing. kowe duwe ra apa nih? Lemah jeblok. Heeh. Nggo neplok kowe. Oh, jeleket tembungmu. Oh, iya. Oke, diaturke sing pundi riyen Mbak Yu? Ingkang pundi riyen? Sing Podang kuning ya? Sing 300. Oh iya. Sing 300 podang kuning. Iya. Iki sing bawani Mbak Tatin dulu. Iya. Nah, oke. Iki aku tetep nang isor ngene to. Pun manut. Mangatur dhewe, Gak Mbak. apa-apa. Anu ya, Mbak Tatin malah kaya guru PAUD. Lah iki muridnya. Iya. Anak-anak. Ibu guru. Kowe anak diceluk anak-anak. Berarti kayak ibumu. Njaluk omi. Piye? Guru PAUD kok njaluk mie. Apa menyediani kanggo muridnya nek ya ora masalah. Oh iya. Anak nek ngene ngemik aku ora entek kabeh yo. Dadi krok. Mie utih. Lah ya mimikku dadi entek. Mie putih. Lah ya mimik putih. Mang arep mimik apa? Nggonmu. Lah ya mie putih udah Mbak Tatin. Lah apa nek putih? Mbak Tatin ora nggomi. Kuwi ngono sing digawa dudu mi. Dispenser. Yo diaturke Podang Kuning. Ya. Nadyan wujud temong paksi Suarane ajek apik ya Mas Uncek. Nggih sae, yayune ayu, suarane apik. Awakmu piye, Lek? Hah? Momon ndek bojo kaya Mbak Tatin. Oh, tak dol. kok didol. Bojo kok iso didol? Dol suarane lho. Berkarya dalam sesindelan Nah, ape ngono. suarane apik. Anak aku ya wegah dadi bojone iki ya. Ngapa to? Malah gur ngriseni, gur keri. Alah. Lah kok semene lho, aku sakmene masa ya bojone iki arek anak-anak apa? Anak-anak kirik. Iki nek nggo lunga malah apik. Lah di Ora usah dadak numpake apa, cemplung ke tas. Dadi mlaku ngene Mbak Tatin tindak pundi ajeng gua batang kan ngono. Menungso apa? Kan mlaku-mlaku karo awakmu karo gua batang. Duk.
Kowe arep ngelok aku batang. Lah kae batang kudu. Kudu ya wis kok. Kok nesu. Ya nesu berarti badak. Nah iya. Cah cilik nesu ora modot-modot engko. Aku barang ki. Lah ora nesu ya ora modot nya apa. Masa ora modot lek? Ora. Maka Ya. Bu. Halo, Asman. Ngopo? Iki ngopo dadak buka kenekku lho. Ora aku ndelok kainmu bis kapul apik aku servis. Apik ya anyar ketok spesial ning kene Iya. ketok. Anyar kuwi. Malah jeditnya ya. Halo, Asmanis nang Arek bales. Rawani. Bales to. Bales so. Mboten mantun. Ngono apa? Lah kono biak kene karo demok. Lah kowe? ngono. Lah aku kene kok demok ya kadasen tanganku. Lha kok kira kene iki ngetokke tayang. Kok iso kadasen. Malah Apa lho kawe? Wani. aja tukaran to ya. Aku seneng ngono lho. Seneng-seneng. Nek kene rawani bales. Wani ini apa? Ini. Yo. Ini. Ora gitu. Jajal. Yo. Ya tak ngene, tak ngene. Oh. Ada cicilan lho. Wong ngene. Kene wani. Wani apa? Oh. Kene. Ayo, jajal cepet. Aja. Jane wani, Pak. Lah piye ta? Tanganku ora cukup. Ngambil astone jenengan. Lah nyata ayo. Ah, kono iya ta. Dalange semagu lah. Ya. Semagu. Kene yo kemronggo kok. Ayo. Kene ngenteni ditawani ayo. Basa semaguk aku ya ora ro. Semagu ora ngerti to? Gak dong. Nek dikon langsung gercepil. Semagu. Semagu. Oh semagu, tak kira semaguk. Ngerti ku semogok. Semoga. Kupinge. Ya tutuke sih. Ayo. Kula terus to niki Mas. Yo sampean sih. Iya. Was winggan kula goleki si podang jenar. Ya! Kaget. Ya Allah, kaget aku. Kowe kaget ora, Lek? Kaget iki. Ya ya kaget. Kowe Jenengan, kaget? hah? Kowe kaget. Kaget. Jane Jenengan budek kok kaget. enek sindane Mas Catur budek, aku dengi 2 minggu budek malah aman. Lah mane. Bang mekar nagih omahku aku ora krungu. Balik neh akhir tangku slamet. Dadi ra sida setoran. Malah aman dadi wong budek iki. Kok iso lho? Ora bakal timbali Gusti kok ora krungu to. Awet urip. Dadi tibale Gusti Allah ra krungu awet urip ning alam donya. Heeh, mergo ora krungu Kuwi diundang. mergo budak. Mergo budek. Ayo. Alah. Ayo. Dadi wawet tenan. Awet ayo. Dadi somben ki enek pancane dhewe ngono nil-nil. Nek nggonku ki sinden iki ra kena budek. Nek yoga oleh budek. Lah apa kok iso? Jenengan netroe pengging kowe. Ya go pengging kae ya. Ora, aku ngurung nek sinden ora oleh budek, nek yoga budek oleh. Aku ora ndemok sapa-sapa kok. Oh. Lah nek wadine krasa ya ben to ayo. Lah ngapa kok dadak dibedake antara sinden karo wiyaga? Lah soalnya sebacut rombongan. Rombongan ya nek iso ya aja budek kabeh ngono kok. Ora. Nek wiyaga entuk nek sinden ra entuk. Budek ra. Ora. Mengkeret iya ya. Iki Yo. kutekku lah. Sampean sih neh. Jenengan terus. Wis arep Lah, rapi. Kok mbake kaki nek jatahe Oh iya dhewe. siap. Jatahku kok nek wis kuwi. Alah. Alah, wis rampung. Lah, Iba bunga hinga. Walah. Duh, duh. kok cek Kowe kene
Lah apa ta? Kemedaan Nah. kemedaan merek apa? Pedaan kaya Mbak Tatin ki lho cantik. Iya. Arek putih bersih. Lah ki pedaan kok malah kelawu kaya ngono kuwi? Aku biasane pon Lah ki mesti mbok nggo apa? kliwon. Pede apa kliwon iki? Kelewat no. Jejer kene iki ya. Wis kaya anak tangga. Nek Mbak Tatin tengah. Aku kene wae. Lah terus Wis sing tengah. Kaya apa? Ya. pancuran kapit sendang. Wah. Nek Pancuran. nek sene kaya iklan-iklan kae. Kaya keluarga berencana. Wah. 2 anak cukup. Lagi setugel anak cukup. Setugele ora tutuk kok. Lah gak Setelon. sauke iki setugel ae. Ya. Manise. Aku yang gumun masa ya ana semene ya. Iya lho, iki lho apik ngene iki. Lah kan ngalam dunya komplit to, nggo Komplit. genep-genep. Engko karo Pak Sumadi wis ra entuk mulih. Lah ngapa? Alhamdulillah. Arep tunggu percontohan souvenir. Duh. Tak kira kon menghibur Pak Sumadi. Percontohan kan apik to Le, enek percontohan kayak kok Petro, Gareng lagi kan jenengan diabadikan Mas Uncek dalam bentuk souvenir. Nggo gantungan kunci. Miniatur. Tapi ndas tok. Alah. Wis semono. Ha iya. Sing apik ndas-dasane kok. Liyane Sing elek ya gur jagrake lho. Dasane ya lumayan jane. Ah, ya umum jane. Umum. Tapi ganteng kok Lek saka kene. Tak foto. Pose sik. Manis. Oh. salah polae. Manis. Alah. Manis sik gak terwelu kek. Ere. Yo. Nyanding bisa dadi tombo Boleh. Cakepan kaya Mbak Tatin iki. Piye? Ndek ngilemu marai dadi ombo. Dadi tombo sing bener. Lah ya aku kleru ngrungokke kaset kae lho. Cakepan Krungu dadi ombo. Dadi tombo. Tombo. nggone sapa sing ombo? Mbak Tatin. Kaya ngerti-ngerti ndek. Nggon kaset ki lho, nggon kaset. Oh, umumu ya Mbak Tatin pas nembang mbok kira dadi ombo. Iki diaturke lelagon Podang Kuning. Nggih. Ngiras pantes lagu menika kula kentun kangge Pak Damar Sasongko saka Karanggede. Ya. Spesial ugi kangge Pak Damar Sasongko, Pak Prijono saka Musuk lan sedaya penggemar Nugroho Laras. Nah, Ya, yo diaturke Podang Kuning iki supaya afdol Mbak Eka sing ngendangi coba. Nah, niki Mbak Tatin nyekar, Iya. Mbak Eka ngendang. Lah Nyata. niki napa? Mbak aku ya monggo patut-patut ngono ae ta. aku Ya yang kene kene. Kowe nggo ambon-ambon. Kok kaya kowe walang sange. Wangi kowe iki disenengi karo Patang wong. sang. kamu yang menjoget Kok ngendang? Ya, Mriko. Nggih. kowe iki yo Kang. Oh iya Lek. Nah, Ya, yo. Cepake adae. Ya. buat jaipong po ciblon yo. Ya ciblon ta Lek. Ciblon to ya masa Mbak Eka mok jaipong. Wong nek biasane jaipong kuwi kae Gunawan lak ya wis nganggo kathok, aku ora kathokan. Waduh isis lho. Lah ya jarian ket mau kok. Iya. Singen kon kathokan ae. masa ya ora nggo kathok to kowe? Lho. Jerone nganggo Lah mau apa ora bareng? nganggo kathok cilik ora kowe? Ora kathok ya gurunggo ngapret. Kok malah mulane nganggo jarik ya sing aman ngono ya. Aja. Nah, dicek sih. Dites Mas Uncek dites. Tak. Otak. Ya. Nah, dikeplak sing kowe ramuni lho. Plung. Tak plung. Oh kendang kok plung-plung. Tung. Tak Oh, tung. tak tung jare. Nah, ono kok plung-plung ki kaya swara apa plung? Plunglap. Daglani ra itu guyu. Ayo.
Wong ora itu guyu. Sampeyan iki menghibur bedong guyu mangguyu dhewe. Ayo. Wong ya sekali-sekali guyu kok. Wong guyu kok dilarang. Ayo. Apa-apa dilarang iki opo? Aku sesuk mumet lho. Lah apa-apa dilarang. Ayo. Nyanyi kena royalti. Ya wong urip iki pancene ning aturan, nek pengen ra ning aturan aja urip. Apa-apa kok dipajeki. Hati-hati lho we. Apa? Kowe ku ngentut pajek lho Yohan. Mulane empeten terus gak iso mekar ngene lho. Ambok kowe le ngempet ben mekar. Aku tak kabur. Malah kaya bangkong kok. Le ngetes wis, le ngetes. Lah melen apa mpun? Ya wis lho. Dites. Tublang. Apa? Tublang. Tuk piye? Nah, Pinter, sarjana seni kok. tong dudu black. Black dudu tong. Pak Bambang. Tuku gedang Ning ndi? pasar. Malah jagongan. Lah ngendi kok kuwi lho. Gedange tugel-tugel. Apa kuwi? Kok tambahi apa kuwi? Jeglok lah tugel. Oh, tugel jiblok. Mergo tiga. Jan elok nggih. Elok pinter, Lah pinter. nggih. Bisa. Anu, ana meneh. Apa? Pak Bambang cukur rambut. Alah iki wis. Nanti lah dicukur butak ora rambutnya. Ayo. Kowe ngedang Ora malah ngomong ngantek kowe. melicat kabeh cukur terus ya ya. Rambut. Rambut. Rambut Iki kan. lho rambut ning nggon rambut jempol. Alah, alah. Mak teratap aku. Rambut kan gak dhuwur tok Oh, to, Mas. iya, iya, Rambut dhuwur kan rikmo. Iya. Alis, ono idep, ono kumis. Kumis jenggot. Mudun meneh. Jenggot. Mudun meneh ano? Apa kuwi? Simbar. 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 Mudun meneh. Alah, Apa? Apa kuwi? Aku lali rong sinau kae. Apa kae? ora mlebu pas pelajaran kuwi. Ya, Ayo. kuwi. Yo diaturke kodang kuning ya. Nggih. Ya, Mbak Tatin sing nembang, Mbak Eka ngendang. Ngendang. Wis sampean wis sak senengmu lah arep ngopo isohmu ngopo ngono. Aku sing nanggap. Gayamu sing nanggap. Wong ngene yo Nanggap. melu kok. Melu to. Sombong. Ayo. Yo diaturke podang kuning. Monggo Mbak Tatin. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kayuran jelek sing tak sayang. Ora
biasa. Joget kaya apik to, Lek. Apik. Tapi aku rong-rong lek joget. Coba. Jajal tak delok to. Arep mbok tes neh iki. Ora tes aku ndelok lek joget Nonton ngono kok aja. apik. Kowe arep Karo nonton. jam-jaman yo pas. Kowe arep nonton ngono to? Iya. Nanggapo dhewe. Mosok koncone arep ndelok nah. Ya lho hitung Kita kan men to. teman toh, sahabat. Kita kan sahabat kental. Saking kentalnya kaya umbel kita kan. Lali wong. Sing piye? Joget tak dilite lho kok iso. Dilit ya. Kuwi lho arep dikendangi. Senti. Kamu nih ta. Piye iki? Piye kaya mau lho. Kodang Mbak Tatin mau apik jam-jamane pas kok. Lah iya kowe kono kuwi lho aku kan manut. Mau apik lho coba. Jajal pisan. Sing woyo-woyo mau lho. Ya. Nah. Ya tapi kaya gur muni mak plek-plek ngono tak. Lah cilik kok. Lah gede ya plok-plok. Lah. Asosiasine iki terus. Asosiasi nek kan cilik ya mak plek-plek ngoten to, Pak. Gede. Plok-plok. Iya. Kaya ngampleng kae sithik kan plek-plek ngono. Oh iya. Sampun Mas satu. Sampun luar Iya, biasa. terima Oke. kasih. Terima kasih Mas dosen. Oke, sami-sami. Yo, saiki ngaturke lagu meneh. Lagune Jatahe Mbak Eka Gentino. Nah, kok Mbak Tatin ngendang genti. Mbak Tatin ngendang genti ya. Mbak, Hei. ngendang. Aku isone ngedoli, Mas. Lah, Kowe ndengi ngedram barang no. ngedram. Oh, nek rentok pembeduk nanu ngekon Mbak Tatin ya. Kan ngedram sepel karo bojone. Wah, saking semangate Heeh. ndase bojone tabuh. Tak tabuh tenan lho kowe. Ora kok. Mbak Eka niki napa? Suruh nembang napa? Pun monggo, request-e dereng cocok dingge Mbak Eka kok soalnya. Mau enten saking Pak Widodo kali kotes. Hah, apa? Ngersani napa uler kambang. Ular kambang. Iya. Masuk Pak ora. Widodo Klaten kali kotes. Kali Oh. kotes. Uler kambang. Uler Sampun kambang. titip sawer dumateng kula. 200.000 rupiah. Titip sampean. Iya. Wah, ya wis aturno dhewe. Titip kowe tekon maringke sapa? Tinggo sapa? Tinggo Aki. Aku. Aku agi yo. Setrum kowe kok malah. Masa iya kula kan ngatur uler kambang dhewe ngono. Ora nek gamelane apa Yo piye. yo nganggo yo nganggo. Kowe kok tak bagi sithik. Ya. Selawe. Alah yo ku tambah sithik ya. Ya, Dik. Karo kanca dhewe. Wah, iya. Tak tambahi 3-5. Ya oke. Sepenting ngucap Masa aja. enek tuman sing den nek permintaan diringi karaoke. Karaoke seneng aku. Neng saiki. Dalang ae senengan karaoke. Apa? Nang endi? Enggak melu to. Ya barang bayam aku kan ben pengalaman ngono. Ben pengalaman. Iki saestu diaturke ular kambang. Lah nggih, nderek napa? Yes, monggo, yo nderek. Katimbang diutang Pak Widodo. Ah, Iki ya. aturke. Ular kambang mengke goro-goro nggih mboten menapa. Niku Ya. lagu sing sigrak-sigrak. Ya ular kambangnya mengke gara-gara Mas Ujak. Oh, ngaten. Oke. Oh. Upama dhewe utang, ya kono sing utang kudu aku kok. Ayo. Lah engko ular kekete selak mengkeret kok. Diaturke sing rada giyak sih Mbak Yu. Nderek yo. Ya, sing sampean rada semangat napa wis nderek yo. Oh iya, Mbak. Waktuku kecil aku Allah. Slagenan. Ya. Nggih. Ya. Mawi bawa napa mboten? Bawa no, sampean ya kudu bawa no. Nggih. Tetep Pelok ora napa slendro? pelok genti mau wis slendro. Pelok. Ya. Celok 6 napa barang? 6 6 6. Oh 6. Hmm. 6 5 napa bem? 6 6 6 6 sing 6 6. Nyamat nyamat. Nyaman. Ya. Kowe iki suwe-suwe kaya entit to, Pak. Ya piye? Gur takok. Aku nek ora pas. Loh, Mbak Tatin iso penak men posisine. Lah Lah apa? nunggu kono kok gentenan gilirane. Kowe linggo ah. Aja lungguh. Aja lungguh ngadeg karo lungguh padha ae kok. Nah, coba lungguh. Arek mudeng ngendi? Iki nek boncengan ngono sing dicekeli apane ya? Dase. Dasi sing ngendi ta das? Oh, Oh. kira iki ndas ta, Mas? Lah rumasane opo? Kira tolo. Tolo. Lagunya lho, Mas Ucap. Yo. Pelok 6 nggih. Ya. Wah. Bingung deh, bingung mesti. Setane wis entuk. Nggih. Oh nggih, anu pangkurina sama. Oh ya, oke. Cocok.
Apik iki. Apik Kak suaramu Kak. Ku apik apa lagi ambekan ngono kok iso Oh lagi ambekan toh. ambekan. Ambekannya apik lho. Kok malah ngentut. Alah. Aku nek ngentut ora muni kok. Ning Ning Mam. Wis ngono kanca-kanca semaput. Yo. Nggih. Rina sayang sayakan rasa wah nyolong kethek tenan. Nyolong petek. Kethek kok kethek. Oh iya nyolong kethek. ketheki hewan sing anu kuwi lho. Apa? Sing apa? Kethek ya. Lah ya apa kethek? Kan lho kaya yo paling paribasan liyane ya bathok bolu isi Madu. kok endut, isi madu ngono-ngono kae lho. Piye terusan? Mbuh. Karo sarasane ngati. Jengkok manja. Mau kalah karo Mbak Tatin. Nggih. Perwakilan Sragen vs perwakilan Kulon Progo. Nggih. Ini nek nembang lambene ngisor karo dicokot. lambene. Aku ya ora gelem kalah ngisor dhuwur tak cokot bareng. Wah lha terus kepiye lho? Cari nyuwara kepiye kok wis dhuwur dicokot bareng. Ben manis. Jajal lah dicokot kabeh muni ya. Wih ya angel. Anggitku ben saya. Ya sing nyokot ben aku ae. Wah. Aja ngono to lek tur. Weh sapa ae? Kowe nek ketularan Sapa? Mas Catur karepku kok lek. Wah, Mas Catur. ah. Emane rung di bojo lho emane. Napa derek? Durung. Anu wis lulus urung to, Kak? Wis to aku lulus. Wis lulus Kuliah. anu. Apa ya kuliah apa kira PAUD? Oh tak kira lulus SD. Sakmene SD to. Heeh. TK besar. Wis lulus to. Wis. Wis, aku teko. Antarabi. Seliramu sing kaya ngopo? Kaya Umpamane itu jodoh no, Heeh. seliramu sing kaya ngopo? Pengen te bojo. Sing gede dhuwur to. Gede dhuwur, terus Ben iso memperbaiki keturunan. gede dhuwur, bagus, Iya. sugih. Ya sugih ora kuwi kena digoleki to, Le. Wah, kita almarhum kita. Sak karep. Kowe iki aja Apa terus drarak kowe terus aku karo kowe ngono. Ora lah, gah. Terus anak-anak apa? Sak karo botol kowe. aku iki lho anak-anak karo kowe. Anak terus nek ngedusi piye? Yo ngene lho. Coba. Umpamane anak awet Heeh. dhewe. Ayo adus pura. Ayo. Nah aku ya langsung tak cemplungke baskom tak kopyok ae kok. Ya anak kok gur sakmono nek ndase ora. Ya anak po wortel kopiok. Awas. Nah, yo. Kapan sumandeng sisehku. Rino Ongkekane. Elok wis. Wong kek aneh bojomu ya ngene iki. Gak kok. Lurus ae. Lah diongkek mal ucol. Kowe yang ndek bojo ta? Alhamdulillah Mbak Empun. Bojone ya ngene. Kirik. Maksudnya iki bojone ya dhuwur apa ndek ngono lho. Alhamdulillah dhuwur, Mbak. Kaya aku. Nggih. Terus piye? Terus apane? Anak-anak. Ya alhamdulillah pun kalih. Jane telu ning siji rene ndase. Alah. Korane ndase. Maksudnya iki tenanan bojone. Tenanan. Ini Pun bojomu mbok kon priksa ngono. lha nyapa kok Nek brek? mripate katarak bareng ngono bojone kaya ngene. Nek katarake ora kok gek mah rada owah bojone kok gelem.
Nggih mboten kae ciri khas wanita solehah iki Oh. bojoku kae. Pengen Santun ya, Lek. Nah, pengen mlebu swarga iki kaya bojoku Iya, kae. Lek. Ngopeni anak teraniaya. Potrani ya, Bang. Oh, dianiaya terus aku. Sabar ya, Lek ya. Inallah masabirin ya, Lek. Artine Sekali merdeka. Wudu kuwi. Sekali, kok. Innallaha ma'asabirin. Yang artinya Orang sabar itu kekasih Allah. Oh iya, muga-muga wendang ditimbali ya, Lek. Ben apa? Lah jare kekasih. Ditimbali anu tanggapan maksudnya, Lek. Oh, tak Gua arti balik. Berarti kan kasih Gusti Allah ki ning awakmu tenanan, Nanti awakmu balik- lare sehat ngono lho, Lek. Halah, dongamu ra ngono karo. Alah kaya Aku ya. gendang kono-kono to. Ngeplak kaya loro-loro gur mak plek ngono kok ngeplak lho. Mojo kene. Lah ngendi? Ya. Juru tawa wae rumah sakwa. Yo. Yen pasrina henggal ratri kang katulu mong Dirayu sampeyan iki. Dhisik ana malah. Interaksi ngono lho. aku lene kene-kene kancane enek Yo, tremos dirayu. Den wong loro ki enek ereksi ngono lho. Interaksi. reaksi Interaksi yo. Lah aku mau muni apa? Ereksi. Mau muni apa? Ereksi. Ora, kuwi kowe dhewe le muni lho. Yo. tremos kusumo Waduh. mong sliraimu Alah. Wong sliramu. kowe ra nderai lah omongan piye Iki rai lho. Ora ndira iki sing raup piye. lah yo sliraimu mong sliramu tano liya Hah? Oh iya paling. Nah, sing mubeng ki Eka. lah ya genep ngene prayaku pengeng mulih-mulih Ayo, Eka tengeng kok. tak tresnani Oh. Alah alah. Pasian. Duh. Ya Allah. Kaya kodoke lho. Sik to. Sik anu mbok. Ya apa? Sik aku yo ben ketok ngaku ora patek dur. Kene sano bareng. Di Roman ramane kowe ora iso mangku aku yo aku sing mangku. Nah, kuwi piye carane? Tano Eh. liya. Alah, Tapi to kok iso tapi kok iso Roman kok. boleh tenanan ngono lho. Iki tenanan Oh, iya. iki kaya Nah, alah. Kita bendinane ya ngono kuwi. Dulu sing apik. Lho, Kok kok ora apik tuh dipreksani wong akeh kok. Sing ora apik. nek getane blas lho. Lho. Di Roman malah kok purutan. Bendinane ya Tapi guru yo ngono. penak. Wangetan. Aku keren to. Pupuku mau mbok ngene kaya refleksi. Oh. Refleksi. Kayak pijet ngene ta. Jat refleksi. Ah, iya. Refleks, pijet refleks. Iki asli bokong nek. Asli kok. Rumasane sumbangan to. Ki asli. Nggonmu asli apa ora? Ya asli. Heh, Apa? Mbak. Ora. Tak tresnani lair batin. Sambut. Sampun. Oh, wis. Wis to? Sayang. Yo wis tak kira. Ora krasa. Kowe cilik kok. Lagune apa, Mbak Yu? Napa ninggal katresnan? Oh ya, oke, Nah. siap. Ya. Langsung digarap kendang miring. Ya. Manut. Ya. Mas Unceng joget aja. Serang Nugroho Laras. Oke. Joget ngono. Ayo. Ya Mbak Tatin ngancani joget ya ora apa-apa. Ya. Manut Mbak Wis kaya Tatin. ngeterke anake njiko rapot ke lho. Nak TK. Ngono iki sampean apa ya serik nek diarani ngono ki Mas Unceng? Sinten? Sampean. Boten apa serik. Kuwi sing nek mendeliki aku. Mendeliki piye nang mataku ngene. Oh sing nek iki
mataku Lah lho. mataku ngene sok mendelik. Ya, Piye? Pancen gawat kok. Piye? Mata apa? mataku. Berarti matamu ngono kuwi, Pak. Alah. Lek matamu. Matamu dhewe lho. Ya Mbak Tatin ki Mas yo piye ki lek uncek tetep seniorku. Ya. Jadi aku ra entuk ngomong apa kasar karo kene kudu. Ora kena. Nek kok ngelokke lek uncek kok matamu. Ora entuk. Ora entuk. Lek uncek matane ora entuk. Ora entuk. Aja Lek berarti. uncek hati-hati matamu ora entuk. Malah mbok bulan balene kuwi Rang. Iki cah cilik-cilik nek malah ditiru. Oh iya. Ayo ra entuk nek karo sing luwih tuwa ngono ki ra entuk. Ayo. Yuk ninggal katresnan. Yuk dados. Serangan Nugroho Laras Ayo. Indonesia. Asli lho. Pak Prielep sing wonten ing Klaten. Wilujeng mirsani. Jarana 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 jarane jarane disusul baik. Bisul bae sapa? Bae, Mbak Tati. Iki sinten? Bae, Mbak Tati. Asmane iki sinten, Pak? Pak Supar. Oh, Pak nggih. Supar. Menika Supar. badhe joget bareng. Nggih, sing tertib nggih, Pak. Ampun do gelut-gelutan nggih, Pak. Alah. Lho joget dhewe kok gelut-gelutan. Lah biasane kan dielekke ngono lho. Oh, makili Pak Slamet. Ya. Oh, alah Pak Slamet. Oh, Mbak Slamet sing genter iki to. Berarti Mas aku pun. Oh, sing genter Mbak Slamet iki, Pak. Gowo bolo lek dari ayo. Yuk. Nggih. Aja lali mawon. Indonesia. Mbah Supari beda karo kaose ya. Iya, Pak. Anu, Mbah, radi mriki, Mbah. Mriki, Mbak. Radi mriki, anu majeng mriko. Majeng mriko kaosnya aja Majeng mriki. diwaca. Nah, Coba. mriki. Oh, tulisannya sayur segar. Orang kaya aja masih cari duit.
apalagi orang kayak saya. Lah kok malah dikek-kekke ya. Mulane. Oh, mesake kalih kula. Lah kula dereng lho, Pak. Oh, dereng wancine oke. Cilik ora pate butuh det to. Mbah Supar iki orang kaya. Kok digo tuku gizi awakmu bintang tambah dhuwur. Apa gizi apa kowe? Yo gizi tuku obat tinggi no. Aku duwe rekomendasi obat. Apa iki? Obat tinggi. Oh, dadi iso dhuwur kok. Ah, mereknya kok ketika naik ning TikTok. Apa iki? Rondap. Kuwi lho. Cepet dhuwur kuwi. Aku apa suket ngono. Ambok rondap modar. Obat tinggi kasur kae lho. Oh. Nek awakmu sehat ora cokot tinggi. Iya iso dhuwur ning akhirat. Ya ora ngono. Wijane iki ya dhuwur iki cita-citane ya Mas ya. Ya. Kok ta Mas? Iya to. Iya. Ning enakku sengene wae Pak rasa dhuwur-dhuwur aku. Lah ngapa? Aku yang dhuwur ki malah repot. Repote. Alah ora-ora nggo rayan sinden lho. Iki kaya bagus-bagus dhewe lho. Wis nggo Wong rayan. sombong sik. Kamu teko kene mau piye? Respone keluarga kene. Margo masyarakat perusahaanmu piye? Juk teko mudhun mobil mau piye? Mbak Tatin wah bintang tamu nih Mbak Tatin. Bintang tamu. Jogja. Iya. Diderek. Eka ya bintang tamu. Iya. Aku ngono ana ibu-ibu kaget to. Asu lho. Masa ya ngono? Ibu-ibu latah kok ya. Kaget kok ya. Kaget kok ya. Yo. Lagi ya. Ya. Aja lali. Aja lali lho. Gak lali. Ya aku sing nembang cepet ayo. Cekit lagi. Le uncek nembang. Mangga. Aja lali lho. Yo yo. Aja lali. Ora. Nembang. Piye? Duh. Lah kamu uncek mana aja lali? Aja lali pawale. Kemono nimat janji-janjimu. Aku kang setya saku. Tak anteni ati sampeyan. Terima kasih. Biat luar biasa. Jas Nugroho Laras. Aye. Wis kompak Istimewa. rawitipun. Heeh. Pokoknya nggak bisa nek Mas Agung wis top pokoknya. Oh, ya nonton Agung. Apik. Apike pripun? Apik kompak. Oh, jare budak. Ora sapa sing Kok mare kompak iki. Wis tak lem ngoyo-ngoyo malah dibroke neh. Lah bareng mbok tes kompakane Nugroho Laras. Tyson Tes coba. piye? Enggak. Enggak. Aku. Ora wani, ora wani. Weh. Soalnya magang lagian. Oke, terima kasih ya. Mbak Eka, Mbak Tatin lenggah riyen sawetawis. Terima kasih. Iya, nanjake Surawati Nugroho Laras. Nah, nggih. Yo, Ibu Gendo. kancane sinten iki? Anis. Mbak Anis. Ingkang pundi Mbak Anis? Anis itu tang ujung sana. Oh, ayo monggo dong. Mbak Anis. Mas Agung, yuk. Oke. Ini disenggol-senggol sahabat yang mirsani saka streaming, ana Mas Bangun saka Keyongan, Mbah Darmo saka Karangawen Demak, Mbah Ase saka Kartosuro, Nggih. Pak Purnomo saka Kalimantan Selatan, Lik Oh, Siono ngaten. saka Teras, Boyolali, nggih. lan ana Mas Isnawan saka Pentur, Boyolali juga. Nggih, niki ugi salam kagem Pak Pri Elep sing wonten Klaten. Oh, wis ya. Nah, ugi Bos Tarno Tania Jaya. Siap. Bos Kata Lompen ingkang wonten ing Malaysia. Heeh. Nggih, Upin Ipin. Lho pun nonton. Ya, Wah, iya. Sampai nek mau sampean ketemu Mbak Eka karo Mbak Tatin, saya ketemu Mbak Anis ini piye? Mbak Anis. Ya, kalem ya. Kalem. Mbak Anis keng dalu nggih. Sing Asli saking putih. saking Balikpapan. Balik papan. Iya. Waduh, jengkang loh. Kok iso iki lho? Kok iso? Papan. Lah, Oh iya iya. iso. Oh iya. Bener. Balik papan loh. Peran wah ngata-ngata. iya iya. Lucu men ta? Ngono lho. Ngono sampean ora melu akeh mbiyen ngopo ta?
Lah mboten jenengan jak wong melu. Ah iya wes. Karo diundeni. Nyopo rene sing kakon sapa? Iya. Guru melu dandan. Kalau dijob bola-bali ra tau selo lho sampean. Ngapunten. Yo, diaturke lelagone, Nduk. Ana tadi ada request Indonesiaku. Karya Ki Sukron Suwondo. Bisa napa mboten? Ngepek nggih. Ya, maca ra apa-apa. Iki saka Lik Sriono dan panitia. Kudu diaturke. Heeh. Iki termasuk arang-arang metu lho Mas Ucek lagu iki. Nggih, Indonesiaku niku karya enggal kok gitu. Iya. Tapi Apa Pak ya? Sukron nggih. Lawas kok enggal. Awas. Anyar sing lawas iku rasa sideman lawas. Mbuh karep lek. Ono wis sawetara. Ngono aku ya manut ae lho ayo. Sampeyan iki gunem sak gunem itu anggap tenan aja. Yo, iki nganggo bawa apa langsung ae, Nduk? Langsung mau. Ya, Oh, langsung. Bukane napa, Mbak Anes? Gambang. Oh, buka gambang. Nggih. Le gampang ngerti Mas. Ya manut. Ratap. Wong kene ya ora mudeng kok ya manut. Sing gampang terus nyeluki masuk gentenono. Rut, rene yo. Yo diaturke langsung Indonesiaku spesial untuk Pak Sriono Group dan segenap panitia. Yo. Iya.
matur nuwun. Lagune sae ya Mas Un. Nggih, anggitanipun Mbah Sukron Suwondo saking Blitar. Ah, jan elok tenan. Sanggitane. Jumeneng. Sinten? Sampeyan. Ayo. Jare ngadeg karo kok kacekan. Ora. Yo kacek sithik ning kan kacek. Oke. Apa yo kesel lagi ngadeg semono? Mboten. Ah ya oke. Halus mboten saged jogeti. Ya bener. Nah, Niki mau pancen lagune kudu dinikmati. Dinikmati sairipun. Heeh. Sing mirsan tesih kathah. Alhamdulillah tasih kathah ingkang pungon dalu punika. Saiki nanjake meneh. Sinten niki giliranipun? Mbak Eka. Eka uget-uget. Oh, tapi dikancani presidenku siji. Oh nggih. Ayo. Sinten sing putih? Ya Mbak sapa? Lah kirangan lho jenengan. Leni. Ayo. Nah, sing ngapali jenengan no. Lho kula nembet pisan namro takoki. Lah iya. Ngono mbok ya kenalan. Nggih, mengke. Ya. Mbak Leni, monggo. Leni. Sinten? Leni. Oh Leni. Mbak Leni, monggo. Ya, jan. Kamputi Mbak Leni. Yuk. Nugroho Laras Indonesia. Ayo Mas Agung. Tepi laut. Yan. Taman matke Mbak Leni karo Mbak Eka iki ya dedeg piadeg iki ya cocok. Gimana seperti adik kakak ya? Wah, iya sepanjang. Mbak Kayak Leni. Jambir Siniger. Apa kuwi? Apa? Jambe kok jambir iki. Jambe sinigar. Nah, kuwi lho Jambir Siniger. Nek karo Mbak Leni kayak apa? Kayak apa, kayak apa, Waduh ya coba? jambe sinigar. Ya piye? Lho kayak nyigar bokong. Nyigar kok nyigar bokong lho. Mbak Leni. Mbak Leni. Aku Eka Dita Purnamasari. Ciruanku lak Dita. Nih Dita Leni. Leni. Rabia. Dita Leni. Eh, Dita Leni. Diraten. Nah, ora nek kene karo kene. Aku nang omah ki celuk aku ki Apa? ono. Apa? Ono. Ono. Heeh. Terus Kuwi enak kepanjangane. apa wi? Mi ono. Mi ono. Lah. Berarti
Dita Leni Mi ono. Ora nek aku karo kowe kan ditaleni. Nek aku karo kowe ditapuki. Iki ana request lagu Memanikmu ya. Memanikmu. Memanik lho, Mbak Leni iki wis mulai nakal Mas Nggih, Ustaz. memanikmu. Lah kayak judulnya mbok ganti ning aku pas maca kayak judulnya mbok ganti kayak Ya. Memanikmu ki sing request Pak Damar Sasongko request meneh. Pak Damar. Pak Damar iki request meleh. Nggih WA meleh. Sregep. di TF gen, nggih di TF meleh. Mboten. Mboten. Ora apa-apa. Iki akeh sing mirsani Mas Isnawan saka Pentur. Riyen kula nikah ngundang Mas Uncek dados bintang tamu. Oh, alah. Ya wis lali to Mas Uncek ora. Lali Wis, ditentel. Ya. Diaturke Memanikmu. Ya, yo langsung ya. kendange miring. Dados. Yo.
goyange Mbak Eka mau duduh ngono barenge apa? Lah kirangan niku kok gak Jane napa to, Dek? Kok aduh-aduh-aduh eneng apa? Yo saking penake musike Saking. obrolan sak kira Aduh, tak kira kelebon apa kok aduh. ora Tak kira ki- kelebuan nggon kowe buntet tok. tak kira ki bangkekamu kecedhit apa piye Yo ngono. ora nek sing bolong to, nek kelebon apa. Oh, jenenge goyang ki ya gur bokonge tok. Lah kono kok sak awake ngene. Sik seset tok, Mas. Yo lanjut ngaturke Mbak Leni terima kasih. Makasih Mbak Leni. Sama-sama. Ya. Mbak Eka duduk. Makasih. Kancane Mbak Tatin Genti. Ha wis pokoke yo plus saya. Iki di duetke karo sapa kuwi? Sapa kuwi? Sampean ora iso nyanyi ya Mas Ujat? Karo Sinan. Mas Ucek ya. Sampean no. Kula to? Oh iya lho. Boten. Yo nyanyi. Kudu yo. iso nyanyi. Adek kudoke ki wong kemampuane ki dhewe-dhewe. Kudu iso wong jenengan ya kok suarane ya apik. Suarane mau yo becik mau kok ayo. Pak. Ayo. Mesake loro iki mbok digunakake. Lah yo maka dari itu. Awet power sing loro ki aku nek ora digunakake yo. Ya ora apa-apa malahane kok le penak ya. Mas ditanggapke kok. Aja. Apa, Pakai Mas, keyboard lagune? lagune apa ya? Sing duet, sing lagi ngehit ngono apa? Sing lagi ngehit, Katresnan Sejati apa? sing lagi ngehit kuwi tambal ban. Oh, oke. Tapi tambal ban. Dengan Apa duet kita bersama Lintang Asmara. Lintang pokoknya Asmara. Mas. Oke, yuk. Lintang Asmara. Mbak Tatin kon tambal ban yo mesake yo. Aja. Iya Mesake jadi pripun? Lah piye? nek aku tukang tambal ban iki dadi apa? Pentile. Apa? Pentile. Aja nganti Oke, ya. saya cek sound ya. Mas, Oke. cek Ketipung sound. Mas, ketipung. Nah, tipungnya. Timplung, timplung. Nah, terus konco-konco toyan sebagian. Aja. Oh, lah iki dicopot. Kok darep nanti kuwi? Arep do nyekeli. Nyekel. Ngati-ati nguyuh nggonku kono lho. Ngopo? Wong lanang bengi nguyuh metu. Wah, dicekel kok. Mbah apa iya? Heeh. Lah ngopo gur wong yo cekel? Lah lah, ngen kula niku lagi rawan-rawane. Apa iya? Tengah wengi wong lanang Ha-ha. metu nguyuh cekel kok. Lah. Cekel polisi wi. Mboten Lah. cekel dhewe. Oh, lha jane kuwi ngopo to, Mas? Mas. Heh. Tadi tak takon. Jane kuwi ya ngopo kok dadak dicekeli apa ya abot to, Mas? Nggih mboten. Lah kok dadak dicekeli ngopo? Apa Kok ya? ndak anu kaya dalang ndakane lah Kenapa kok dicekel. kaya dalang? Kocrak kacrita. Kocap kacari. Oh iya, oh kocak kacarita. Tahu Tak kecap kira campur kocak merica. kacarita. Saisan. Wah, Boh, tahun piro? jajal apa kowe iso nyekeli? Hah? Iso nyekeli ya? Alah, engko pikiramu sing ora-ora. Apa tekan tangane ngono maksudnya? Mel tekan. Mas, pun muni dereng? Pun meni? Bon ya, kanggo pun ngono nah ya. Yuk lagune Lintang Asmara ya. Anu, Ya. DTX. Apa kuwi? Kuwi DTX kuwi lho ketipung elektrik. Oh. Nah. Wis. Oh, tak kira Ya, tak yuk. kira- tak kira jenenge DTX. DTE iki jenenge alat kuwi. Tak kira liyane. Dudu. Iki Mas Edi jenenge. Oh, Mas Edi. Edi Wahyono. Ya, DTX jarake merek apa? Merek baju. Wah ya. Bajumu ta? Yo, lak jebul suarane ya apik ya, Nduk. Wah, Elok. luwe ini ki luwe HP neh enek teh ngono luwe HP neh niki. Teh. Lho enek gawe dhewe cepaki tromos ayo. Lah engko malah dikira kancane kok Nah, ngecurke. iya. Oke. Lah bayangno deh. Lah kula ngecurke lho, dedeke padha trimo. Kacek sithik ayo. Ora Lah, apa-apa. Pancen dicepaki tromos kon gawe dhewe. Oh, Lah sampean ora nggo asisten. Mboten kok. Lho piye to? Dagelan terkenal orang nggo asisten di kabeh diayahi dhewe. Malah asisten bareng nyopo lho lanangan. Mau sampai rene nyepeda apa nggo mobil? Anu beto angkong. Alah. Nggih.
Kali sopir. Oh, sopir. Kali sopir. Mobil dhewe apa rental? Rental. Lah ora di mobil dhewe. Mboten kok. Lah piye bendine nggo apa? Alah, kula ki ibarate kaya tuyul kok Pak asli. Lah piye ta? Alah, asline aku ki kaya tuyul. Lah kok iso? Lah piye? Lunga golek duit, mulih dipentili, lunga meneh. Alah, lah. Mulih meneh. Yo aku ki ora nyekel duit sing nyekel bojo kula. Oh, mula bojomu kok gelem. Bojomu nek piye ngene ya melu, nek Boten. sampean ngejep ora melu. Boten. Oh, ya masuk akal. Lho, jenengane ajenge goro-goro. Masuk akal. Ala boten napa-napa. Iya, napa. Sedekah. Wis dikelaske ayo. Iya. Arep nesu ya tetep ra iso. Lah nesu yo idak modar. Iya. Yo gendok Sinten? Uut karo sapa iki sampinge Uut? Nah, berdua bareng. Sinten? Uut. Oh, uut krungu apa? Uut jenenge Mbak Uut monggo. Uut. Ge Mbak Uut. Ayo Uut. Mbak Mbak kancamu Uut sapa Uut? Naila. Mbak Uut kalih Mbak Naila. Ya. Wah, Naila iki Naila Cangkung. senengane sing Oh, ganti. sing endi aku ora ngerti. Ayo. Ya senengane sing jaipong. Sing jaipong ki arep dadi nganten. Niku Heeh. Lah sampean ora sambati. tanggal piro kae? September. Nah, ya. Kae kowe sing dadi manten to? Oh, alah lah ora dipositifke ngakon. Lah ijek wedi anggarane kok. Lah kula niku SPW, Pak. SPW apa iki? Sak pawehe ya jenenge kanca. Seni Iya. iki aja di mano royalti ning wonten niku. Iya. Yen Mantap, dijaluk dikekke, yen dituku larang. Larang. Karo kanca kok hitungan. Nah. Kaya pengging ae. Jare budek nek krungu. Aku ora lho. Ayo. Jan iki tak umbul-umbul kowe sampean iki jano sia-sia senengane. Ayo. Kowe sampean kok kudu ngek royalti karo Mas Agung. Ayo. Lah napa? Ngelek-elek terus kan mau kok. Mosok ngelek-elek kene kena royalti. Kenek nang kene. Lah berarti jenengan dhek kena. Lah kok iso? Awet mau ngelek-elek kula lho. Iya. Wis ora sida wis tak ganti aturane. Kok golek menangi dhewe. Malah balik. Ayo, Mbak Naila, Mbak Uut. Uut. Nah, untuk lagunya apa? Dangdut. Ya. Oke. Dangdut atau rock? Rock. Dangdut ae. Ayo. Oh, dangdut ya. Apa campur sari ya kena. Jateri Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Lagu piye iki? Iya, iki lagune sing Iso kowe, iso sampean. Kula to? Oh, gak. Sombong. Yo, Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Wijaya. Monggo serangan keluarga Ageng Nugroho. Luar biasa kalian istimewa. Iya, matur sembah nuwun. Iya, wah bareng tok wedang terus wah demenake. Alhamdulillah matur nuwun kagem panitia. Nang sampun maringi teh. Lumantar Mas Takim malah ngeterke jenenge Mas Takim. Oh, Mas Takim. Operator YouTube Catur Nugroho Channel. Oh, niku wau to. Mas Takim Mas Ali Takim. Munawar. Matur nuwun Mas Takim. Ya, oke. Satu lagu lagi. Iya. Nggo penutup limbuan. Nggih. Nah, Mbak Sing- Anggun diapit Mbak Tatin karo Mbak Eka. Ah, iya. Sing saking Tulungagung. Aku Mbak Anggun ya. ya Mbak Anggun Maizina. Maizina. Aja. Kaget aku. Jeneng kok kaya aib ayo. Maizina iki lho. Maizina. Oh, Maizina. Heeh. Iki asli saka Tulungagung. Tulungagung Jawi Wetan. Ah. Sing cita-citane pengen dadi juragan jati. Jane ana sing request sambung wanci dalu untuk sapa kok Mas Agung. Oh. Mas Agung Kartosuro tapi yo. Mas Agung niku to. Heeh. Ayo Mbak Eka. Aduh Ya, Mbak Tatin. baik Mbak Tatin dipun rencangi Mbak Anggun. Sudah ditunggu. Ya. Nggih, nggih. Lagunipun Monggo nderek. sing dangdut, Sing dangdut ya kena. klasik apa rekreasi? Kok rekreasi piye? to? Manut, Mbak. Ya, aku ya Manut, Bu. Apa? Kok manut kabeh? Nek aku ya nek manut aku ya bebek wae ya. Elah. Oh, nggih. Nggih.
Ayang-ayang, Pak. Ayang, Mbak Tatin ayang-ayang bisa. Ya pakai bisik-bisik bisa. Oh iya oke. Nah, Mbak Tatin iki sesuai ya multi talenta Mbak lagu-lagu. Tatin ki roll on kok. Piye? Ini kaya obat kelek ae. Sing Obat. nganu apa-apa iso kok. Olron. Ron. Ngono kok. Roll on. Oh, bocah kaya bekicot. Bocah kirek. Cah cilik. Oh iya. Kowe kok nang dhuwur dhewe medun. Engko gak padha. Ora apa-apa. Ngene terus ngono. Ya medhek coba ditata komposisine. Kayak melu ngendi kowe? Coba diurutke, urut saka dhuwur. Mbak Tatin karo Mbak Anggun dhuwur ndi Mas Uncak? Padha. Ya padha ya wis jejer. Terus urute bar kuwi Ngene, Eka. ya Mbak Eka. Oh pas ya wis gelem. Kowe, Ya kuwi melu jejer ya. kowe kono andeng genset. Ini lho. Ya rasa serik aja. Alah. Lah wis sisan nyanyi wae sisan ya. Bisa Ya. nyanyi? Ya. Bisa nyanyi Bisa ya. nyanyi pinter Iya ya. toh. Saya nek gede dadi apa? Maling. Lho lho. Dadi mantri. Mantri. Nyuntik siapa? Entek owe. Nekati bangunan dokter kok bayar larang tak suntik dhewe ngono lho. Cah cilik kok Suntikmu- celup. Suntikmu cilik. Lah wis jenenge suntik gede apa? Kowe iki menungso lho. Masa suntik gede suntik sapi kok. Ya kan enek sing bentuke dawa, apa bentuke cilik kan enek to. Suntikmu cilik sak jarum. Ya kan di jumboke karo sing disuntik. Ya. Yen iki cilik, yen kae gedhi. Kae gedhi iki kae ndi? Kae lho son kontrol ke lho. Mas aku karo Mbak Tatin kok ora iso bedakne kowe. Kowe kuwi malahan sing jelaske. Wong Mbak Tatin cantik iki kaya ngono kok sok Ora ana kontrol. marah. Ya yo piye ngongkot wingi kok ngece terus. Nah. Yo diaturke lagu